Spot iki jaipong ngono sliramu langsung moro terus langsung gedrung. Heeh. Asline ngejani aku juragan iki. Alhamdulillah. Selain penyanyi juga penari ya sayang ya. Nek payu Mas, nek payu. Tak payoni apa piye? Ndak suci. Ya Allah alhamdulillah ketemu lagi muga-muga awake dhewe dadi jodoh ning golek sandang pangan rezeki. Nek sort teratak. Nek ning sort teratak gelem apa ora? Gelem. Oh, aku dhuwur wae ya. Wih, lha napa? Ya nisor lho, ya ora ketok to ya. Iya. Iya, Ndak Suci. Ngaturaken salam-salam rimen kagem para tamu semua. Nggih, satri ngaturaken wilujeng siang para tamu. Nggih. Wilujeng pepanggihan kalian kula lumantar Bebi Musik. Nggih, alhamdulillah. Ajeng bayang ya, Mas. Heeh, urung-urung is kaya ngono lho ya. Aja meneh disambut dengan tarian Balinya. Luar biasa, pokoknya Nduk Suci ini luar biasa. Jempol lima tak kayak kabel. Mas ini sing apik lho, tukang kendang ya. Oh tukang kendang. Kocokku TK aku lho. Oh iya tau. Ya berarti kayaknya setua tau di. Oh wis tau. Pak Guru juga ya. Anjir, alhamdulillah. Derek ditunggu rumiin, bakene derek ditunggu kagem calon temanten. Masih besok ya mbak. Anjir, mbak ngantennya ingkang nikin apa nikin tangan niki? Bebe. Oh ngeting tengah. Sing iki lho Mas. Sing tengah. Tak kirane ibuke lho ya apa ya apa ya apa. Nggih mboten napa-napa sih Bu. Anjir. Mbak Elisa Setianing Rom. Nggih. Kalian Mas Toto Haryanto. Nggih mugi-mugi njenengan lancar ya Mas. Amin. Paling lancar gangseng jeng. Amin. Yes, pokoknya doa yang terbaik. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Cepat meteng ngono ya nak. Oh iya. Mbak Elisa. Pokoknya bahagia dunia akhirat. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Artinya seneng ya Mbak ya. Muka-muka aku langkah tularan. Seneng Mas, ini gak deg-degan. Gak deg-deg seru. Iya, nek sesok kesah ngelak. Kok rakyat tak deg-degan ya. Anjir. Kater pangliper sayang ya. Semoga. Serengan. Anjir. Semoga saya. Cih. Hulu-hulu Mas kok edan loh Mas ini. Iya, wis ben rapopo. Dasar kowe wis edan tambah edan. Gendeng. Iya, ini live streaming dengan Vivo ya di sana. Oh, Infinito. Oh iya, ya be murah meriah ning berkualitas. Sing kaya Mas Eka. Berguna. Iya, berguna bagi Nusa Bangsa dan bangsa.
Bratasena sampun. Edan Bratasena sing penting sliramu ora edan tenan ya, Nok. Wis mari. Oh, wis mari to, heeh. Nek sliramu tetep edan karo Mas Eka. Lah ya bojone kok lho ya. Kok nek edan karo kowe mah kasus. Lha kok kasus to ya? Ora apa-apa.